coy. Ses. Terus ya. Badai. Orang mentong melendong. Enggak, motor gede. Đây chắc ở phong oh ya angin munggah ini wah Sana mercon, Mang. anu bro kowe totonan Ayo mercon aja, Kak. Iki tekan lho. Apa? apa dicolne seluruh alon-alon Boleh kok enggak? Itu peteng tapi. Peteng. Sini kok kono lagi teh cerah. Apa mau api kok. kode to Nah iki ora kan. Ireng. Lah pada tangan. Burimu lho. Pon, burimu pon. Pengecupan neh ta anune. Sapa Ari? Lah enggak ana. Tangan tali usul. Iki sing piye. Ngurusi loro iki. Ayo tunggu siapa iki? Tateng Ji. Iki tak unggah. HP-mu tinggal ton. Ayo tunggu siapa iki? Tateng Ji. Iki tak unggah. Iki tinggal ton. kulon kok kaya oncor. Enggak no. HP-mu color. Cok tangane color. Opore sumetan. Sik urung. Sabar. Curci. Langsung loro nah.
Ayo wes kuat. Cepet. Kene Pak Ji, duduk Pak Ji. Hah? Duduk Pak Ji. Iki Mas iki. Iki wis dulu. Wes kuat iki. Saya tok ben gandul, Dul. Bahaya iki. Gandul. Celori. Jangan langsung turun neh, Bro. Medone. Ayo obor. Kurang sendronge. Keluar lo. Terus. Biji, loro, telu. Ayo wes, Cul. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ngabrak lor kali, Pak.